Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Eka di channel Keluarga Mas Goblong. Halo pemirsa, awis subuh tangir resek saisah kancuk sego tapi rong matang lagi pemirsa. Tak dono pemirsa. Yo apapun itu fenomenanya ku indah lah ciptaannya Allah Subhanahu wa taala. Nek embun pertanda apa? Kemarau kan, tapi seudan. Lah iki bahkan nek isuk ki ya mulai jam 3 ki embune nutupi desa, bahkan desa sebelah gak ketok pemirsa. Desa sebelah gak kelihatan. Yuk kita tak dono pemirsa. Nah, embun versi nganu. Fenomena embun versi desa ngarep omah. Ora ketok pemirsa. Indah ya, indah. Bahkan anak buah Pak Lurah gak no ketok. Jadi kita sebut anak buah karena memang di bagian ngurusi sawah. Pak Lurah kan sibuk nang kantor nek pas jam kerja. Jadi ini di jaluk itu pemirsa ngopeni sawah. Bahkan desa sebelah itu loh kayak orang ana watese. Ya. Nah, kui omah-omahan kui bagian kanggo nglindungi sumber banyu. Nganggo sibel nganggo apa nek wong kene ngarane ini pemirsa. Ki omah ngarep ya. Urung bar oleh nyejen ngresiki. Ngarep iku termasuk desa Jipang pemirsa. Rasanya kapan gara aku gak jalan-jalan. Nah, mumpung lagi free gak ada kegiatan esok pergi keluar yo jalan-jalan. Ya aku pemanasan sih pemirsa. Aku ini subuh tangi sik. Tapi kadang kalau nek apa ngelilir terus kadang keturu, kadang tangi setengah 6 kedandakan. Masih aku dhewean lah. Masih gak kumpul wong tuwa apa mara tuwa. Subuh biasa tangi. Jalan-jalan Mbak Musi. Nggih. Boleh tumbas sarapan, Mbah? Iya. Halah embune, Mbah. Jalan-jalan aku jalan-jalan sekitar kene ayo soalnya ini cucu saya turun kita tutup jagane sing ora-ora engko dileboni pitik munggah-munggah punya ujungnya ana apa-apa watak ana bukan jenis ODGJ kan ora roh pemirsa liwat jenis cedak pasar biasanya ana ODGJ kan Mbah Musi pemirsa. Mbah Musi ki tanggoku jalan-jalan yo sareng ora ketok ora ketok nganu ki wong do nganu wirok bar hari ini kisah dulur pemirsa jalan-jalan tapi lah jalan-jalan tapi gak ono iku nih gak ono senging ini ya so. Lucu ya pemirsa lo kayak lautan kan modelnya kayak ono orang watese ababku ki ono kebule pemirsa kayak nang dataran tinggi adem
paling lorong kono lorong kene terus wis. Iku montor akeh iki paling wong do bareng ngopi. Lho iki kucingku melu. Kucingku melu pemirsa. Ya. Halo ke melok Meng. Mas Fatih cucu mbok tinggal loh. Pus. Meng. Ngetutno aku pemirsa. Mau tak kei balungan iwak tak sisehno pemirsa. Nggo mandi nih. Lho, iki banyu ini milih apa pemirsa? Wow, sumbere tak kira kalenan iki. Nek nang Jepang kuwi angger sumudan iki ana irigasi kalenane bek pemirsa. Ya aku jalan-jalan. Jalan-jalanku gak tau adoh. Ya kene kono. Soalnya kan anakku dhewean nang omah pemirsa. Tak gugah yo mesakno uripmu. Wis jalan-jalan ku bisa ngene tok. Aku tak iki aku tak aku nang aku cedak-cedak. Gak tau adoh pemirsa. Iki kucingku moro. Pus. Ini sayang. Ini Pus, Meng, ini. Ya kucingku golek aku pemirsa. Dikira tak tinggal ngono ku. Katanya tak tinggal di Jepang aku ngesakno. Aku lumpukno pindang tak jandelno ngono ndek munggah ngono. Wah. Arep budal kono sarapane jujur ndelala ujuk-ujuk tangi kok yo sambelku isek sih pemirsa aku. Gak masak pengen yo aku goreng tempe. Yo Pak yo isek ono. Wis. Nah aku nyambeli sore. Ngosen tauge. Terus sen tauge terusan terus sore ini pengen nyambel goreng iwak. Terus wis kuwi. Sakjane petak terus ngontan tuku sego tapi sak jam yamine bakule urung iku. Urung anu biasa. Kita nyonjurnya sikil. Aku perono ki sungkan ana wong do jagongan. Do wifinan ambek do kuwi lho ape nyempret ketoke tonggoku. Kan sawah kene iki gak sepenuhe kabeh digarap wong siji niki ana bareng-bareng. Cara kene perangkat desa iku kan kadang untuk wewenang mengelola sawah. Kuwi omahku sing pernah tak kontan omahku Jepang kan buritan kuwi kan RT 1 sampai RT 4 kuwi ketua RT-ne dikei wewenang garap sawah. Terus ana mudin, bareng ana bayan, ya ana sawah lelangan barang pemisah setahun pirang juta ku ya wong warga biasa ya oleh. Ya karena memang nggonku ki bendungane satu-satunya bendungan sing ketok nang jalan raya daerah Jepang ku ya daerah desaku pemirsa. Kuwi nganu. Biyen di cilikanku aku adus gak tau muleh. Angger bapakku nggawa blarak pohon kelapa ngono aku mulai. Aku bedhek biyen pemirsa. Bolaku celana lanang penekan jambu, penekan apa wit jambu, penekan apa kuwi? Kersen. Jaman saiki kan dodolanan HP wisan. Paling cara mono seneng ibuke dolayangan ngono. Kan biyen mulai kan jaman kucilan kan ora ono gadget pemirsa. Telep HP ya HP Nokia sing gede ngono kuwi. Halo ku sing duwe biasane nek biasane wong nggon aku ki sing duwe iki wong pegawai negeri ngono biasane jaman biyen. Saiki semua kalangan bisa HP ugal-ugalan rego. Wis ngono kuwi pemirsa. Ya pejajan adondi ngene. Apa ado ya anakku tangi. Dulu engkas sampe iki lho pemirsa ngenteni pas jame. Soalnya bakulku sego iki
Padahal sak goreng bumbu. Aku ngecut mah kadang sak gelas pemirsa. Dadi nek esuk ki tuku sarapan yo kadang nek sego sak pengen goreng sego yo goreng sego. Anakku tak goreng sego, kadang goreng nondok ngono. Tapi nek segone karek atus-atus niku tak kumpulno tak weno pitik. Kadang dadi aku maksud ki ben gak gampang bosen menune ngono. Jadi ya tak sudo berasku nek aku esuk tuku sarapan gak akeh. Ya aku jengku dikira ki aku lunga ngono ku yo ngesana lho masa Jepun apa tak gowo. Lah aku jalan-jalan pemirsa. Aku ada jalan-jalan iki gak kadang yo bendino kadang yo winginane aku jingkeng guluku aku gak jalan-jalan. Kipas lagi free gak ana kegiatan metu. Wis jalan-jalan sik pemirsa. Aku tak tuku sarapan sisan. Sarapane Juju. Wis mulai tak berangkat dulu guys. Mbah. Tak tuku sarapan sik. Wis kaos dulu. Sarapan. Mau jagungan karo Mbah Kit. Karo Lek Pardi. Karo tonggoku mang jalan-jalan. Aku nek nang pasar iki aku pemis ambek jalan-jalan awake ben rodok gak kaku, guys. Iki Juju sik turu. Sambal lagi aku urung kudu sarapan biasa. Sik kemang beras itu sik piro cah. Kan njaluk mangan wae ya. Aku sik nduwe sisa sego adem tak gak mangan. Tak ngedek sego aku. Sego kurang tak ngedek mas ayo mateng. Alira tak udek. Tinggal jalan-jalan iki, Mang. Nonton kontenku yo iki Mang jalan-jalan ambek tuku sarapan yo. Kuwi lho. Fenomenane ambek ndelok embun mulai ilang. Ketok disone. Terima kasih nonton kontenku. Tetap semangat untuk hari ini. Moga-moga rezekinya padha lancar. Tetap semangat. Kesempurnaan milik Allah. Ojo lebih kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.